Production untuk Anda. Monggo. Mas Bambang Bose. Oh nggih, monggo monggo. Bu Yoyo mana Bu Yoyo? Wis kekangon kula ngenteni dika laku hatresna nanging keloro loro ati saya ora kuat aduh kang mas apa kudu nekat sayang dalem aku cinta padamu alamos ora ngira yen wis akeh tegaku jebul kowe wis ana sing duwe ning omah aku bingung kenapa kok ngene dadine abadi matur suwun terima kasih matur suwun siap cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni sing tansah ugemi uga sabar lan klaten anganteni yen mangkono pripun yo bareng tetunggo hanya nyuwun jen marang dewa tresno abadi Enak mas matur suwun terima kasih Tiara Production wis kalakon aku ngenteni dika laku atresna nanging keloro loro ati saya ora kuat aduh kang mas apa kudu aduh sayang aku cinta padamu ora ngira yen wis akeh tegaku jebul kowe jebul kowe iya mas wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine sakno abadi matur suwun terima kasih
paten